Pati tasih wonten juga vokalis ugi kami cilik saking kemampuan Kabupaten Pati wonten Sinar Muda Production YN Adirental Profesional Audio Mbak Yu Ita Musyarofa Sarian V Rista Nyampur Sari. Sudah di kantor wilayah jam santan Sugeng Rawuh menjadi wonten para tamu dagang ingkang hadir wonten kalian Bapak Sarwo Jitalis Nasri ingkang wonten Bapak Dekat Gembok Kabupaten Pati. Bareng-bareng Sinar Muda Production. Wewayangan kang ridu ra ilang saka pikiranku.
Ayo setunggal lakon wewayangan. Wewayangan. Sampun katuraken saran Bayu Ita Musyarofah ingkang dijelasaken Bapak Kon Pati. Ya. Nggih. Kepe mbok sisan.